Jenengan tak paringi pertanyaan, kita jenengan besok puasa sunnah angsal boten? Sunnah. Ayo monggo. Angsal boten, Mbah? Boten nyarutang. Poso sunnah mawon biasa. Jadi kita tidak boleh berpuasa di setengah tanggal 15 sampai akhir Saban, gak oleh poso Mbak, kecuali poso kodok utawa sing biasane bedino poso Senin Kemis nyambung gak apa-apa. Angger jenengan tanggal 14 tanggal 15 Saban iki kok poso 16 17 18 19 angsal. Tapi kok tanggal 14 15 kok gak poso, maka sampai seterusnya jenengan tidak boleh berpuasa kecuali nyauri poso. Gage dan nyawuri poso Mbah. Angsal Mbah, angsal. Maksudnya sak nginggile tanggal 15 sampai akhir Saban niku mboten pareng. Kecuali wonten sambungane Mbah niku angsal. Haram hukume. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.